Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Nisa harsulakum faktu harsakum annasiktum Idza tazawat jala abdu fakot istagmala nisfadinihi fal yatakillaha finis fil baqi. Allahumma salli wa wa barik ngala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. bonden sepuh pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang tuhu luhur ing budi pana ing pamawas tuhu kinabekten ugi kinormatan para alim para kiai ingkang kita dhereki pitutur luhuripun pangembating praja satrianing nagari bapak lurah para bapak dukuh ugi pejabat pamong sanes- sanesipun ingkang boten saged kabiji ingkang estu dados panutan pandum pantumaning kawudasih Sumrambah bapak-bapak ibu-ibu para tamu kakung putri ingkang pantes nampi pahormatan khususipun pinangan tensarimbi Mbah Fadri Febriani Muslih Soha Mas Prahesta Ardia Karniawan. Engkang kaapit tiyang sepuh kekalih kekalihipun ingkang kula mesti bagya mulya. Ngendi wong dadi manten ra yes, mesti bagya Mulyo, Dinggih nyadong, dinggih gedel bergaya Allah tangala supados bahagian ipun manten sampurno sepindah titip doa kagem ten ganti atur barokallahu laka, wa baroka alaika wa jama'a bainakuma fi amin ya robbal alamin kaping kalihipun perkawis nopo kemawon sing onten lan sing dionten ke ten ngalam donya niki intine kurdokon nggunakake dadi sarana maupun dadi lahan maupun dadi media ngibadah. Napa kemawon sing ana lan sing dientenke. Termasuk pinanganten sarimbit ngenengke ijab kabul seko ijen dadi wong loro. saniki saka dhewe dadi duwe bojo utawa dadi nduwe keluarga Niki inti intisarine Allah ngenengke satu perintah wujude do duwe utawa wujude do nikah niku mengke ya ora ana liya kejaba kerdokon ngibadah lewat lebi bojo niku terus ana pemerintah ana rakyat niku ya men ngelola antarane hubungan pemerintah dan rakyat men iso dadi ngibadah masing-masing sing ngawaki masing-masing sing nangani Ono ya berbagai macam kegiatan-kegiatan sing memang wis mlaku ning warga masyarakat niki mungkin kita pinter le ngelola kita pinter le ngonsep moko kabeh bisa iso dadi ngibadah jumbuh karo dawi Allah dan ibadah ini perlu. Karena ibadah niku nuwuhke ngamal saleh, terus ngamal saleh niku kasunyatan sing sesuk iso digawa kanggo sangu pindah saka donya ning alam barzakh. bapak-bapak perlu kula ke masalah sing ajeng-ajeng kita e sepuh-sepuh kabeh. Artine memang butuh ngamal saleh Wong nek cara ukuran umur ketoke umur-umurane sing doten ngajeng niku wis sekitaran bareng asar niki ketoke. Eh. Ana sing suruh bareng wi Jadi perlu ngibadah karena dengan ngibadah itu nanti terkumpul amal soleh dan ternyata sing kena sanggu pindah saka menuju neng alam barzah niku ora ana liya kejaba amal soleh karo amal ora soleh Makane sane pane sahabat Abu Bakar ngendika madzakala alqabra bil azadin fakana madzakala albahra bil safinatin sing sapa wonge mlebu kubur tanpa nggawa sangu mongko ibarate wong niku kaya dene nyemplung swara nyemplung segara tanpa nggawa prau kita bisa bayangkan wong nyemplung segara ranggo prahu, mesti kelep cilaka mati Wong mengke mlebu neng kubur ora nggo sangu ya mesti cilaka. Wong rasah neng kubur lungo neng ndi ta neng ndi sangu ngono wae cilaka kok. Nang ngger panten Depok ngono ra nggo sangu ngono wagu banget sih yo. Tilang tilung kok wong ilang kok wagune, kok ya kok ra nggo sangu. Nggo sangu titik ngono e ra wani mlebu warung kok. paling pol takon cumi pinten cakalan pinten akhirnya rasi dotuku uang duit itu tidak <tuk> Iy, kur takon tok tadi saru wagu aye ini kukur gosangu sangu tidak bisa kita bayangkan mungkin neng kubur orang gosangu, sangu pos sangu neming tidak ya ciloko makanya betul ada satu garis besar panduan ibadah sing nek kita pinter lengreko nek kita pinter onset niki mungkin segala macam iso dadi celengan ibadah iso dadi terkumpul amal-amal soleh sing bejake kita termasuk manten sarimbit jeng nabi ngendika afdalul ibadi utawa ahabbul ibadi ilallah ta'ala ang fanguhum linas wa ahabbul a'mali ilallah ta'ala idkhalu sururi ala bil mukmin watat radulah kurang lebih hadise ngeten niku nek iki nek cara jowo paling disenengi kawula marang Allah Subhanahu wa taala niku kawula sing isa manfangati maedai migunani neng wong liya paling disenengi ngamal marang Allah Subhanahu wa taala niku isa nglebokake rasa bunga utawa nggawe seneng ning wong liya termasuk mengke nggawe wareg wong sing do ngleleh-ngleleh. Lah niki panduan sing kaya katen iki mengke dipraktekke ana ing dalem berbagai macam kehanan isa. Nek jenengan dadi pejabat ya isa. Dadi pejabat sing status-e disenengi Allah sebab migunani neng wong liya. Katakan saja migunani neng rakyate, mbuh lurah, mbuh dukuh, pejabat sing ngono lurah migunani warga sak kelurahan, dukuh migunani warga sak pedukuhan, RT migunani warga sak RT. Sebabe sak niki duran duwe konsep urip sing karo Kanjeng Nabi di ngendikake akhirnya sering kali kejadian sing dodati pejabat menyalahgunakan jabatanane. Ora manfaati ning wong liya ning malah ngrugeke wong liya. Inna auzubillah kelas RT ra bayar we ngrugeke wargane ki ra saking gobloke. Ke. I kelas RT lho niki. Ora oleh bayar apa-apa we ngrugeke wargane ngantek wargane do nyacat nyatat ngantek wargane do nesu ngantek do mangkel ki saking gobloke RT ne kuwi. Lah karo kelurahan diomongi gelo saben-saben sa RT oleh bantuan ning ora kabeh paling sa RT 6 7 sa RT 6 7. Mula masing-masing Bapak RT kono tunjukkan wargamu wong 6 po pitu sing layak tompo bantuan. Ojo ngantek sing ra layak tompo engko ndak timbulke fitnah. Ngono kuwi ya nyatane mudune malah ming nimbulke fitnah kok. Warga sing kere, warga sing jompo, warga sing apes ora oleh bantuan malah sing oleh bantuan sedulur-sedulure RT-ne. Wono iki kere banget ngono kuwi. Dadi sing nopo malah sedulur-sedulure RT-ne, kamangka sedulure suge-suge. Akhire warga ya teng bengok-bengok ora penak nang kuping kae. Nang demben kula krungu nang Pasar Megiririka pas dolan golek wedang gula batu karo golek bakmi pentil. Wawur wong sapa-sapa padha jajan ngeten iku ya ana sing gemromang wangun kae jek. RT ku iki njak munyuk tenan kok muni ngono kuwi. Apa ora ngeri kuwi wis. Wis RT ra oleh apa-apa hop dicacat disengiti niku ra saking isih dimunyuk-munyuk ke saking gobloke niku ya. Ini harus kita antisipasi loh karena saat itu warganya nyacat berarti kita orang manfaat saat kita orang manfaat ngerugek ke nyusah ke. posisi kita dadi kawulo sing dibenci Allah orang posisi dadi kawulo sing disenangi orang Neng malah keporot, dibenci karo Allah subhanahu wa ta'ala. Neng ngati-hati tenan, wang urib mengdela lah, Neng neng kini saat terusi weng ngawur, Neng neng kini saat terusi weng ngawur, Neng neng kini saat terusi weng ngawur, Apapun kehanan yang kukudu pindah sih, si. Neng neng korora pindah weng ngawur, Pindah, Ye, pindah tanggung jawab tenan ora main-main sih urib niku, kok, Dati ya jokok mengdumeh, Aku dadi pejabat tak golek ke, Keuntungan materi saya oke-oke, okay -okay. Sesuk naik wisra dadi, Pokoke bar santai kuwi teori manusiawi, tapi teori rabani utawa teori ketuhanan orang-orang ngono -orang ku ya apa wae sing dilakoni nang dunya sesuk kudu tanggung jawab baru urip nang dunya. I sing abot tak tenri kene iki ndak do manuh kok ya. Mula migunani nang wong liya. Nggawe senengo wong liya, aja nggawe susah wong uripe anggere aku kudu migunani wong liya, aku kudu nyenengke wong liya. Heh kaya dina nyenengke wong liya nek payu ning enak ora? Ana ora <tuk> iki pas payu-payu ngene -payu iki wis nyenengke wong liya iki lho. kahanane pribadi piye ning rak nek ning ngarepe wong akeh guyang dadi duwe celengan ngamal sing paling disenengi Allah Subhanahu wa taala. Klosip niki wong yo bakal nyusahke nek bakal nyusahke bayaran. Eh, kok isih tampa. Bayaran apa ngamal akhirat dunia kecekel kabeh niki. Ning jenengan yo nyenengke wong liya, wong ndene ketoke ora ming awak thok. Ibu-ibu bapak-bapak niku ora rame ora ming awak thok, ketoke nyemplungi to kae kayake eh, yo ora kok ngrugekke gawe seneng sing di omah ketoke yoan. Amal meneh. Mula ulate ora padhang kuwi ya kae. Ya karang lende ne dipeksa-peksa e eh, ora ana no, dienengke ora nyekel dicekel-cekelke njaken. Liji sing sip niki jelas. Terus Mas Prahista, karo Mbak Wacri yo nalika engko ning salah satu komitmen uripe niku kudu ngono kuwi. Aku manfaati neng bojo wadon sing wadon manfaati neng bojo lanang. Karena itu juga amal masalah. Aku kudu gawe seneng bojo wadon sing wadon kudu gawe seneng bojo lanang. Iya, jadi Mas Prahesta aku tunggu nungguin, gak sing wedok, gue naik seng wedok ulate peteng, rasa ditakoni, neng diudari, men supaya peteng dari padang. Nek dek susah, dilangi. Seko susah, men dati seneng. carane ne pripun rasa ditakoni. Pokoknya cerai kayak e bola wong ulat petengi wong wedok, susahnya wong wedok. niku masalahnya, insya Allah loh, masalahnya garis besar prosentasenya meng masalah duit. Orang masalah liyane Asline niku mung masalah duwit, masalah liyane wae ora patiko nggawe ulat peteng. Ya kula iso crita masalahe tau keteman sih iki iki. Tau keteman, masalahe masalah duwit wae. Wong kula bar mancing blanak neng Depok niku niku. Samloro awan muleh. Bojo kula ulate wis kosilit ketel nyebaike kae. karena kula ya duwe panduan agama tak takoni kanthi alus aja ngantek ora alus masale jelas ketok ulate ora nyenengke kula njajal takon ngopo ibu pasang ulati alus le kula takon ngopo ibu pasang ular jebul kono le jawab ora nyenengke mung waton bengok ora dipikir tak takoni ngopo ibu pasang ulati karang utekmu murah mikir Waduh. kok ngerti-ngerti digerta. Lah eh, neng jaba kula iki rada kondrang. Neng neng jero yora ya ora kajen e Ya tetep diutek-uteki jeneng Andre Dede. Kula yo oh, kalah wong lanang e. Kula tipe wong lanang nek si karo bojo omah kalah. Beda karo sing niku niku ra do gila nek terus sing wedo. Mula awake kuru-kuru rambuté do putih-putih lho, do wedi nek karo sing wetok. Tak getak bojoku lho niku. Wong kula lara ati tak getak genti. Mula omong. Gek tak mikir. Ora waton pasang ulah tak ngaten Mikir kula tak getak ngono ya wedi terus meneng jebul getak meneh. Malah rada wangun kae galo sumbangan loro rung dinyangke mikira. Nah, aku lo langsung mingkem raca cekel je kok. <tuk> yes, yeah, piawes, naik sumbangan lo rung Dinyangke gak raca cekel, yo mikir tenan. Yo memetenan, kamu kok raca cekel. Nengku lo isi sok gaya, dadi wong lanang, moh kalah. Tak getak meneh, yohan. Andak ngeleleng kok dulu. Langsung tak getak. Lim yang kapan? Aku yang ngono kok, yoh. Nyemrimih. aja e bulen jawab ya wong unta nggo teparo wes, mau, ketmau wis langsung pucet kula yaen arek golek sebraan wis ra ana wong percaya mong wong gaweane ming mancing adol tulan tak ana sing iso didol ca e cumleng sirae waktu niku wah akhire ngasar-ngasar kae wong mulih tekan omah jam 2 padu sikek. Ngasar-ngasar adol ril pancing, si manusena ukuran rongewu setengah, golek gugulek tak dol Payu telu sekat, padahal jalukku 500 ngatus. Dan payu telu sekat, ngonek mulih jam empapat kaya tak uncal ke. Nyoh naik gua menyengang. Ya karang getak aku yoy. Tur tak uncal ke, rata ulung ke. Mwangke Ngono ya dijigo kok pia toh. Rata ulung ke, tingklum bro. telu karo saketane siji ne ya dijikuk. Nggleleng aku. Tekno terus tenguk nang arepane mangkle ra elok-elok. Tengah 5 wis kuduran wangun kaya. wah macak. Ngono metu karo bengok. Wedange tak ilingke, le muni nyumbang kae. Nah, ini satu pelajaran, Mas. Ula engko nek sengk peteng aja takoni padu. Aja takoni mbangane lara Wis jelas. diperkirakan diprediksi saja. Iki masalahe mesti wing masalah duit. Eh makane bu dodon cerai karo direkayasa kalimat e. alhamdulillah. Nek kaya kula seko mancing ya raketan ngapusi titik iki mau lah iwak okeh tak dol ngono. Eh nyoh gilo ana turaan 300, temleke bathuke eh, kaya mbono ora muak plengah <laughs> sisi lain gawe bungae bojo wadon. Ini jelas bojo wadon bungah, kita punya amal sing disenengi Allah. Terus dampak dunyawine utawa dampak kekeluargane marai sakinah, marai tenang. Ora rame karena memang kunci utama walaupun tidak semuanya, kunci utama keluarga sakinah itu tetap duit. Asli duit. Wong kekeluargaan niku mlaku karo jejege -je menganggo duit. Areng ngopo-ngopo iki tetep nganggo duit, sih. Kek tilik bayan we saiki jelas ora iso muni awak tho. Sak merem-merem tilik bayan yo 100. Wis jelas kuwi. Kuwi meng tilik bayan nek ngen nyewu to, nyewu ewu nyewu ngono we do kok. Nyebai tenan sing aturan saiki iki. <laughs> Ambian ki ra nyewu nyumbang kok saiki nyumbang. Iki yo 100 meneh, jojal. Eh, Kayane keluargane kuwi paling hebat nek ono duwite. Sing lanang resik bagus ning ra tau ngakek rak-rak ajeng blas. Ya <laughs> jajal, <laughs> bagus resik. Kaya Mas Gatot ngene ning kere ra remuk iki, Yan. Hae kudune sugih dhe we wong urip iki sing lanang lho Kudu sugih, kudu pinter golek dhuwit. Makane bener pancingane Kanjeng Nabi niki Mas Titia. Ngendikane Kanjeng Nabi paling gedhe-gedhene ganjaranane duwite wong lanang. paling gedhe gedene ganjaranane duwite wong lanang kuwi dhuwit sing diwenehke bojo wadone makane wong lanang-lanang nek kepingin duwe ganjaran gedhe saka duwite nek nduwe dhuwit ki tulung kekno bojo wadone kula matur kekno bojo wadone ora kekno wong wadon beda niki tafsire ya kudu diperjelas kok ya wong lanang-lanang saiki ra mutu jhe masalahe nek nah, rada diperjelas sing remuk kiyane jare iki nggo hale muni jarine kiyane jarine ustate mula kula aturke dikekke bojo wadone ora dikekke wong wadon kudu tak terangke ngaten niku sebab akeh okay lho wong lanang-lanang niku nek karo bojo wadone awal cethil itung akeh okay, ngeten niku ning nek karo wedokan liya luma oke okay, akeh Nek roh bocone awal, neng nek karo penyanyi nga tadi, nyawar-nyawar, nyawar-nyawar. Roh bocone weh kok roh penyanyi ni nyawar. Hakek kamu kok saksawaran, saket, mugaya saket, sato, saket, sato. Ngulungi sato, neng ngarepe penyanyi ni ming dijogeti. Sahot roh penyanyi ni, demok weh ora. Njajal weh, demok weh ora. Satos. Ha nek kaya kula dit satus mangane kaya penyanyi mbok kaya mbok wedok ngomah bar kuwi makmek sanggon-gon oleh. Ku jelas kuwi halal ngibadah ra so, tur bojo wadon seneng. Eh ndak manung kok ndak kene gaya kok tur nek nggon acara ngene iki ketek yo saweran iki mulo yo ra semangat. Wong angel saweran nggon mongso kok Ati nek dedet pokoke digaiki bojo wadon telepo. Ning yo kabeh. Bojo kabeh kok yo nek kabeh kapiran. Wong dhuwit iki nek wis cekel sing wedok le metu angle ora elok-elok jek kok. Popo-popo dadak nembang opo-opo melakukan audit e. Heh nembang ki nggo ngopo nggo ngopo nggo repot banget ya kula tau. utuh tak keke ke terus dibutuh butuh nembang 15 jaman semana are tak nggo tuku dujunam sawalan pengajian ra ndhi udut yaluk 15 bu ngono digetak opo wis oh, mulai diaudit lagi. iki anggo tuku aku ki arep pengajian ra nyekel udut iki-iki bungoki udut ki mekroh wa kula getak kendi lah kiyaine iki aku dhe ngukumi kowe ang Ah punya hak ngukum makruh apa haram ki aku duwe kowe kok ya ora kelas waton mangap aku nekat iki terus piye kowe iki aku wong mbengok meneh oh, wong nek bungi cukrah-cukrah brebegi wong turu e udut kowe lho ya Allah wis akhire ora aku wis ah 15000 aku ora terus ora nembung wis meneng wae ning yo bar kuwi sprene titena ana ora tau tak kakek kabeh Mesti nge aku, ndak manuh kok iya. Wah iku du nge-engeh, nge-engeh nge -nge -nge, dompet, mesti keconangan. Mesti keconangan. Wah nak geleduhan, wangun kayak, peci seremuk ini kok dibiak-biak. Tak salah kena yang sorpot. Rara-rara orang, orang ngerti. Ya aman ini. Wah ini kulomong nengkene, ibune rame lu wak hati. ora orang ngak wong rada aman iki. Tenan maksade kakek kene aja kabeh. Sing penting bojo wadon digawe seneng. Wajah sem, iki ya digatekke. Wajahku sem iki. Wong-wong edok iki seneng dimanjakan sing sifate fisik. Sing sifate jasa dia. mulo wajah wajahku sem kae do omonge anu, Nduk. Wajahmu iki kuseme. Mbok dirawat. Ya Yo, tak Natasa. Neng larang ketoke Natasa larang. Yes, Nisori Natasa. Nava Green. Nava Green. <tik> Weh, leh, okay, yuk ngetar-ngetar ke kok, <tik> yuk. Leh, apal yuk ngetar-ngetar ke, je. Weh. <tik> ini, <Anding, ne, tik> <tik> <tik> ini. Ini, ini. Kelasiran didit, yes, yang paling rendah. Belisima, belisima. Ini paling murah, nih. Uangku perawatan wajah, dicek, diresihi, terus engkau karo Neng kono diomongi iki make up sing paling juduh kanggo jenis rai kok ngene iki, ngene iki, ngene iki, ngene iki. Oh, tes cacak. Anggo nek wis dikae ngono kuwi diterke neng Mutiara Pasar Jembatan Layang kae. Lah iya, wetandalan kontoku make up. Ngerti-ngerti 50. Ayo sing lanang bentet ndase. Hale 50 jela iki wae murah. Ana oh, ibu-ibu luwih murah. Ha ming plastikan pasar ketek kok. Wa nah ibu-ibu sing tuwa-tuwa ra plastikan kae. Sing nomor 16 mau piro kae iki? Kowe men ketok keren diwadahi nggo waja sing rada larang ning semen kuwi lho. Nggih, tenan Mas, ati tulung Mungkin nek kira-kira wajae ngusem kae digawe seneng. gawe oh. seneng ki pokoke ngibatas sing ana ning pikiran lan ngibadah. Iki kudune ngono Mbak Fajri yo. Gawe seneng bojo lanang nek ning omah. Lah piye? Bojo lanang itu paling seneng nalika akon sing wedok, sing wedok mingwaton zak rako kean omong. Niki wis kula takok-takokke wong lanang ki paling ora seneng karo wong wedok sing kokean omong. Dadi nek dikon ki ra usah kokean omong Akonnya wang lanang insya Allah standar, akonnya wong lanang insya Allah normal, gawek no wedang. Eh standarnya mengunuhkui weh, serasa dingel-ngel. Dunyoh ini naik dingel-ngel jadi anggel, ini naik gampang dadi gampang. Masalahnya anggel pok gampang isa, janin sing bisa jawab weh. tulung, wong lanang ini paling pol mulai didik mengomong gawek no wedang doh. Ka nek gawekno wedang Bu Ilengno teh Bu. Iki ora angel nek jenengan kok ngono ngaku angel, wo wis wong wedok sing ra salihah. gawe wedange dadak bengok. Dombe ora. Malah ya Allah, kur gawe wedange dadak takon dombe ora. Lha wong cetho kene iki akon kok dadak takon iki sing kentir jajal. Kok dadak takoni dombe ora. Ngono wae ya gawe kumrumang bae ra wis wis bener saiki anger bar maghrib ki angkringan nggo sapa wong lanang setengah tua setengah tuwa kuwi lho mlumpuk nang kono kuwi jebul nasibe padha 10000 wis dilayat padha wong kulo tau klarifikasi wong kulo ya saba kana dilalek bae kulo ya saba kana terus kulo takoni tangga guru lanang wedoke guru lah Iki senglanangki nengangkeringan. Seorang guru ripe tertib. Ya wang, kulau ngerti deh tanggau kulau. Kulau takut nih, weh, mas Ngabai kok dengarin Bar Mahrib nengangkeringan. Kulau mau ngerti kula nih. Karena memang terkenal tertib tadi, Ledo nyane pake, Karo Ledo ngundangki mas Ngabai. Ya kulau ya omong mas Ngabai kok dengarin, Ini Bar Mahrib tekan angkeringan. Kulau jawab, walah ya Allah ngeget kuping. Lha njawab ki wangun kae nggih Pak. Lah ketigo kowe bledake ngomah nyamber-nyamber lho ngono kuwi kok weh. Kuwi kelas guru. Le muni ketigo kowe bledake ngomah nyamber-nyamber. Iki sakjane pane wis rasah perlu golekke keterangan wis jelas kuwi. Bledhek seru, nyamber iki ra mingkem mesthine. Mula tenan iki Mbak Fajri, Tadi nek dikon ki yo rasah kakean. Gawekno widang, Nduk, siap. Wes kepenak. Syukur direkayasa sing lanang ra sing lanang legon, jenengan ra rugi. Ling rekayasa pripun gawekno wedang nduk siap mlebu. Tekan pawon, tekan dapur, gula teh didelikke sik. Gula tahe delike terus maju ngomong karo sing lanang. Gula tahe entek Pak. Ora dosa nek keluarga iki wong kia ini aku kok sampeyan ora kiai hukume. Sampeyan iki maca kita pira? Wes nek jenengan iso ngukumi dosa iki sampeyan maca kitab pira? Aku ratusan kitab zaman mondok wis kula waca kok didalili iki lho. Oh, aton wale kwanen. Wong diajari sing apik kok rada dong ya. Eh mulo tenan, Mbak, engko jenengan nyimgahke gula nyugahke teh, deleke sik terus maju anu emas Mas, gulane teh entek. Iki terus piye iki sida gaweke ora. Sing lanang ya sida nyonoh glokna tuku gula, tukuwa teh holongi 50. Jenengan metu tungarep nyelimpet temburi. Wis ditewuto nggaweke wedang loro sisan wis melu ngombe oleh dit 50 sekalian sing lanang rida, sing lanang lega, sing lanang seneng. Ra ya wis konjib banget to. bupati seket melu ngombe okay. ahli suwargo karena memang ada satu hadis kanjeng nabi ngendiko ini ada satu hadis kanjeng nabi ngendiko ridha Allah fi ridha zaud suhtu Allah fi suhti zaud ridhani Allah tergantung ridhani buju lanang bendunya Allah tergantung mangkele buju lanang mulu nek Bucu lanang ridho, Allah melu ridho. Nek bucu lanang mangkel, Allah melu duka. Lah ini gawe legane sing lanang, ra Allah ridho. Ngono kok ming dosa-dosa. Agi sing kelangan sing dapusi, meneng kok sing ngapusi, mas teng berengwak. Wak saking gua bloknya, gua tak pikir-pikir. Ya sing lanang-lanang, arep dapusi, wak meneng wak kok. Tur arpo dapu, e dapu kaya. Nek sing ngapusi sing wedok masalah kong nuki, masalah duit. Orang apa-apa artinya apa sing lanang ranesu. Yes. Eh, uh, tenang. Bar kuwi le telung dina mangomong Bu, gek ben tak apusi lho Pak kowe. Jane gulane teke isih. aku omong, wis ora masalah. Mbing ngono kuwi nek sing lanang digawe lego iki ora masalah. Ning nek sing lanang digawe mangkel titen di no. Wis Allah mangkel sing lanang mangkel, engko resikone sing lanang sok betah nang ngomah. Ala gek urip kok nang kiwa tengen kretek ora betah nang omah. Wo godokane luweh gedhe njoba iki. Apa meneh kretek kayu Mas ya. Wah, ngeri kono kae. Godokane. Godokane berat tok ya. Mula tenan, Mbak, sing lanang kudu digawe betah nang omah. Nek dikonzo rasah kakean omong. Kerok ana nduk ya. Eh, hey, langsung bengok. Tambine copot. Mula tuwekira so bombengi. Tuwek ya minggutan. Ka rongroki we butut jorak-joroke ning geger kae. Wae mu kabeh. Iki wong wetok kadhang kala mikir tekan semono. Inti urip kon ngibadah ora tujuan ibadah, ning kadhang nilai ketaatan terhadap suami niku ibadah, ngibadah ora terpikir ning pikiran. Mula nek ketemu perintah sing sipate rekoso mung waton getak gemang getak ngeyel gemang wae berat nek rugi dhewe. Karena memang kawulo sing paling disenengi niku manfaat neng wong liya, ngamal sing paling disenengi niku bungah wong liya. Dadi nggawe wong bungah neng wong liya apa saja bentuke. Srawung ngeten iki ya nggawe bungah aja nggawe mangkel. Sebab nek jenengan serawu gawe mangkel engko ya mah dadi derdah, dadi fitnah, dadi masalah. Serawung ro tangga niku migunani neng tangga. Serawung neng gawean migunani neng gawean. Insyaallah niki mungkin jenengan mulya donya, mulya akhirat. Niki sing kula aturke ra krasa menit, memang jatahe Pak Dukuh ngendika. Niki 30 menit aja suwe-suwe engko ndak penyanyine ra sida nyanyi. Wong kontrakane le muni rada larang mau. Kepenaan, kepenak oh wis ke ra karo menya ya sumbut karo le macak iki engko ndak enek. Kula atur kula doa singkat titip doa kagem pinanganten mengke terus sumene sekalian ngrungokke tembang-tembang sing dinyanyike karo widodari-widodari ratec cetho iki. Nyuwun ziah ta amin panjenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sayyidil walina wal akhirin khatamin nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal fid fi dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqwa wal afafa wal ina. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim Berkai manten sarimbit Mbak Fajri, Soho Mas Prahesta Khususipun sumrambahipun keluarga kita sedaya Mugi panjenengan berkai anugrahi keluarga ingkang sakinah mawadah wa rahmah Katus keluarganipun Nabi Adam kalian Dewi Hawa Katus keluarganipun Nabi Yusuf kalian Dewi Yulaikho Kados keluarga pun Nabi Sulaiman kalian Ratu Bilqis. Kados keluarga pun kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Soho Dewi Khadijah Tal Kubro. Kados keluarga pun Sahabat Ali Soho Dewi Fatimah Az -zahro. Ya Allah anugerah manten ten Soho kitos sedoyo. ketetepan iman Islam ilah dari akhirah. Paringon anugerah sehat waras lahir batinipun. Selamat sangking balak wabah musibah Soyo jembar kata barokah rezekini pun Ayem tentrem gesang lan keluarga nipun Soleh solihah anak-anak lan putu-putu nipun Husnul khatimah pungkasan nipun Rabbana haplana min azwajina Wa zurriyatina kurrata a'yun wajalna ja lil mutaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah Wa fil akhirati hasanah Wa qina azabanar Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin lepat khilaf kula pangapunten mugi-mugi penyuwunan dipun ijabahi Allah pinangan ten sarimbut pun anugrahi keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah hadanallah Allah wa iyyakum mustaqim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.